siji kerajaan sing duwe jeneng kerajaan Jenggala. Uripa sawang raja sing duwe jeneng Raden Putra. Dhèke didampingi sawang permaisuri sing becik ati lan sawang selir sing ayu jelita. Nanging selir raja Raden Putra duweni sifat iri lan dengki adep sang permaisuri. Dhèke merencanakan ubarang sing elek temeka permaisuri. Suri dina iki kon ketok ayu banget. Baginda iso wae mbok menawa iki gawan bayi sing lagi aku kandheng. Enake bayine awak dhewe sehat ta? Sehat kan? Alhamdulillah, sama barang banget Baginda. Mbak Sio kadang-kadang aku rumang Samuel, nanging aku becik-becik wae. Syukurlah jaga kandunganmu becik-becik ya. Insya Allah Kanda. Aku dulunya aku sing dadi permaisuri, wis tahu aku luwe ayu, luwe smart, luwe oke lah. Aku kudu goleki akal kanggo nyingkirna permaisuri. Ora suwe, dheweke banjur moni tabib istana. Ya aku. Iya, apa sing iso aku bantu, Slir? Aku nduweni rencana kanggo nyingkirkan permaisuri saka kerajaan iki. Apa Slir pitayo pengen mayo kake? Aku pengen pitaya. Apa sing iso aku lakuke? Aku arep berpura-pura lara parah, banjur aku arep memanggilmu lan kowe kudu ngomong menawa ana seseorang sing wis menaruh racun ing wedangku, yaiku permaisuri. Jika aku arep ngewangi Slir. Ora suwe banjur selir nglakokake rencana alane. Aja aku rasa ora enak. Apa sing kerdeanimu Slir? Rei kue enggak kedelok hujat. Aku ora tahu nanging rasane lara kepati-pati. Tapi apa sing nak kerdeani Slir? Ana seseorang sing wis meracuni wedane Slir. Wong kuwi ora liyane iku permaisuri Baginda dhewe, Dewi Limaran. Ora lawas banjur raja merintahake patih kanggo mbuang permaisuri menyang alas. Ati buang permaisuri Allah iki menyang alas. Coba Baginda. Aja Baginda, kembaran ngomong, kembaran akan Baginda cuma selir. Kata mencuri orang menyang kau sokong raja. Endang gowo permaisuri sing lagi ngandung kuwi menyang alas belantara. Nanging pati sing bijak kuwi ora arep mateni. Rupane sang pati wis meruhi karep Allah selir Baginda. Hamba arep melaporkan tumeka Baginda menawa Tuan Putri wis hamba pateni. Pati banjur balik menyang istana lan nemoni raja. Terima kasih Pati. Iki apa kowe sing lakoni apa sing aku apa-apani? Iya Baginda Raja, aku melakukan tugas sama Baginda. Sawise pirang-pirang wulan ana ning alas, laira anak sang permaisuri. Anak kuwi diedari jeneng Cindelaras. Ubarang dino pas lagi bungah dolanan, saekor alap-alap nyeblokake sebutir endhog. Balap kuwi becik kepati-pati dheweke sengaja ngewake endhog kuwi kenangku. Sawise 3 minggu, endhog kuwi netes tuwuh dadi saekor pitik lanangan sing apik lan kuat. Nanging ana siji keajaiban, uni kokok pitik lanangan kuwi tenan menakjubkan. Kukuruyuk tuanku Cindelaras omahe nang tengah rimba atape kerambil bapak Raden Putra. Simbok pitikku berkokok ajaib kepati-pati. Dheweke ngomong menawa kon yaiku putra saka Raden Putra. Apa bener sing diomongke pitikku? Bener anakku, kon yaiku putra saka Raden Putra, raja kerajaan Jenggala. Yen ngono izinkanlah aku lunga menyang istana kanggo nemoni bapak. Ci anakku, simbok menehi izin ingmu. Pirang-pirang ulan PT ajaib lan kuat Cindelaras krungu sampai tekan istana. Krungu pitikmu tanggung banget. Saiki aku arep mengujinya.
Aku ngaku kalah, aku arep menepati ubayaku menengangi sapa kon sebenare anak enom. Yo pitiku berkokok lah. Kukuruyuk Tuanku Cendelaras Pak Raden Putra. Patipun nyeritakake kedadian sing sebenere sing dialami permaisuri. Anakku sepurane kabeh keleputan bapakmu iki. Iya bapak, ora apa-apa. Dadine Raden Putra, Permaisuri lan Cendelaras bisa kelompok Bali.